Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lur, saiki aku lagi ono ing Tuban, ing Makbaroh utawa pesareane ramane Sunan Ampel, yaiku Syekh Ibrahim Samarkan, utawa ing Jawa luwih dikenal kanthi aran Syekh Ibrahim Asmorokondi. Dununge makam iki tepake ono ing Desa Gisiarjo, Kecamatan Palang, Kabupaten Tuban, Jawa Timur. Ing gapura sing ana ing masjid iki jan uga ana ukiran sing wis ora kewaca, sing unine nduduhake babagan bahan kayu sing dienggo gapura iki, utawa babagan kedadian sing nate dialami Syekh Ibrahim Asmorokondi. Miturut kajian Suharto Atmojo ing taun 1982, prasasti singkat kuwi unine Jung Pecah Kinarya Rono, sing tegese kapal pecah dienggo kanggo tutup utawa kapal pecah dienggo kanggo lawang. Utawa gue iso dimaknani kapal pecah dadi jalaran rono. Dadi mergo kapale pecah, mula kinarya dakwah ing tlatah-tlatah kayata Palembang lan Jawa. Yen dimaknai saka makna ukarane, iki nuduhake kisah lakune Syekh Ibrahim Asmorokondi sing ngalami kecelakaan kapal ing Kamboja sadurunge tekan Jawa. Kayata sing katulis ing Suluk Walisana. Dene yen iki dimaknai Candra Sengkalan, mula iki minangka 70 taun. Jung kuwi nduweni teges angka 4, pecah kuwi 0, kinarya tegese 3 lan rono kuwi 1. Yen diwalik iki dadi angka 1304. Yen 1304 iki taun Hijriah, mula kuwi padha karo taun 1816 Masehi. Lah yen iki dianggep taun Saka, mula ditambahi 78 ketemu taun 1382 Masehi. Nek taun Saka iki ketuan, ning nek Hijriah kenomen. Dadi miturutku dhewe iki dudu Sengkalan, nanging mung ukara biasa, prasasti singkat kanggo nduduhake cerita perjuangane Syekh Ibrahim Asmorokondi sing ora gampang. Lan menawae iki ora digawe langsung dening Syekh Ibrahim Asmorokondi, nanging digawe dening para santrine kanggo pengeling marang generasi sabanjure. Ing peperang wedaran sejarah, kadangkala ana salang surup antarane asma Syekh Ibrahim Asmorokondi lan Syekh Maulana Malik Ibrahim. Sejatine rong tokoh iki minangka priayi sing beda, nanging kadang ana sing nganggep kekarone minangka tokoh sing padha. Buktine apa kok beda? Buktine ya tinggalane priayi loro iki ancen beda. Anane situs makam, gapura lan mihrab masjid ing Tuban sing dadi wewengkon balai cagar budaya iki ancen beda karo tinggalane Syekh Maulana Malik Ibrahim sing ana ing Gresik, sing uga kalebu situs Purbakala. Mula kanggo luweh mangerteni sapa kuwi Syekh Ibrahim Asmorokondi, ing video iki aku arep medhar sapa sejatine panjenengane, saka ngendi asale, kaya piye sanate, sapa wae keturunane, apa sing nate panjenengane lakoni, lan ana ing ngendi makam asline. Monggo disimak video iki nganti pungkasan ben awake dhewe duwe kawruh sing jangkep. Kedene sebutan asma ing burine, Syekh Ibrahim Asmorokondi kuwi nduduhake yen panjenengane lair utawa asale saka Samarkand. Samarkand kuwi tlatah ngendi? Samarkand kuwi minangka jeneng kutha ing provinsi Samarkand, Uzbekistan. Sawijining tlatah sing akeh dipanggoni warga sing nuturake basa Tajik. Samarkand minangka salah siji punjere sejarah bangsa Tajik ing Asia Tengah lan nate dadi kutha penting saka kerajaan Persia utawa Iran, Iran Raya. Saiki Samarkand minangka sawijining kutha paling gedhe nomor 3 ing Uzbekistan. Bapak Tanah Jawi nyebut asmane Syekh Ibrahim Asmorokondi kuwi kanthi aran Makdum Ibrahim Asmoro utawa uga Maulana Ibrahim Asmoro. Sebutan iki melu pangucapan ing ilat Jawa sing nalika ngucapake Asmorokondi dadi Asmorokondi lan banjur dadi Asmoro. Dene asma asline yaiku Zainuddin Ibrahim bin Jamaluddin Al-Husaini.
Jamaluddin Al-Husaini yaiku asma asline Syekh Jumadil Kubro. Padha karo sumber babad liyane sing tak wedhar ing video sadurunge, babad Demak Pasisiran nyebutake yen Syekh Ibrahim Asmorokondi kuwi putrane Syekh Jumadil Kubro. Ukara jangkepe kaya ngene. Zainal Kusen Asesiwi kang nama Mahmud Al-Kubro. Mahmud Al-Kubro putrane kang nama Jumadil Al-Kubro. Jumadil Al-Kubro peputra tetiga sedayanipun Apan Tunggil Ibu Rama. Engkang bajang putra neki jejuluk Maulana Iskak. Ana dene penengahe nama Ibrahim Asmara, kang ragil Siti Asfah, kambil garwa Raja Ngerum, Abdul Majid nama Niro. Saka catatan Kaisar Cina Yongle ing tanggal 2 Oktober 1407 uga iso dimangerteni yen ramane Syekh Ibrahim Asmorokondi kuwi ora asli Asmarkan. Bize Yaman Lidi utawa Syekh Jamaluddin kuwi asale saka Malabar, sawijining kerajaan Islam ing India, Delhi, sing makili raja-raja Samudra Pasai, Kalikut, Aceh lan Malaka nalika kuwi. Dadi sing asli Samarkan kuwi dudu Syekh Jumadil Kubro nanging Syekh Ibrahim Asmorokondi. Syekh Ibrahim Asmorokondi lair ing Samarkan nalika ramane lagi meguru ilmu tasawuf ing kutha kuwi. Ing kono Syekh Jamaluddin Akbar Al-Husaini ramane iki nikah karo putri Raja Uzbekistan saka dinasti Timuriyah Samarkan, yaiku Amira Fatimah binti Amir Husain bin Muhammad Taroghoi. Amira Fatimah minangka garwa kaping pisanan Sayyid Jamaluddin Al-Husaini. Saka putri Samarkan iki, Syekh Ibrahim Asmorokondi minangka putra kaping pisanan, putra mbarepe. Sawise manggon ing Samarkan, Syekh Jamaluddin Al-Husaini, bapake Syekh Ibrahim Asmorokondi iki banjur hijrah ing peperang kerajaan kayata Samudra Pasai, Malaka, Jawa nganti kerajaan Bugis Sulawesi. Mergo Samarkan kuwi minangka kutha pusat kawruh tasawuf Kubrawiyah sing dipandhegani dening Syekh Najmuddin Al-Kubro, mula Syekh Jamaluddin Al-Husaini nyandang gelar Al-Kubro, lan ing Jawa diasmani Syekh Jamaluddin Al-Kubro utawa Syekh Jumadil Kubro. Dene kabeh putrane sing saka Samarkan iki nyandang gelar Asmarakan kabeh, yaiku minangka gelar asal-usul. Gelar iki lazim ing ulama zaman biyen. Contone para ulama Jawa zaman biyen sing meguru ing Arab iki uga nganggo gelar Al-Jawi. Ulama Indonesia itu walaupun Kalimantan ya Al-Jawi. Abdul Wahab Al-Makassari ya Al-Jawi. Abdul Ru'ub Singkil padahal Aceh, Abdul Ru'ub Singkil ya Al-Jawi. Abdul Somad Al-Palembani Al-Jawi. Ya, Syekh Arsad Al-Banja yo sing tak anu kok kenapa kok Al-Jawine kok kata apa biyen negara iku Jawa yo. Indonesia kan biyen Jawa kuwi paling. Pada waktu dia belajar nang Mekah itu mesti ikut katut. Syekh Ibrahim Asmorokondi ora langsung nderek ramane dakwah turut-turut. Nanging manggon dhisik ing Samarkan kanggo nambah ilmune lan menggo ing Tembemburi bakal nusul ramane ing peperang tlatah kalebu tanah Jawa. Miturut Pak Agus Sunyoto ing buku Atlas Wali Songo sing rujuk ing babad Cirebon, Syekh Ibrahim Asmorokondi kuwi disebut minangka putrane Syekh Karnen sing asale saka negara Tulen. Pak Agus Sunyoto nafsirake yen babad Cirebon iki otentik, tegese Syekh Ibrahim Asmorokondi kuwi dudu asli Samarkan nanging minangka pendatang ing Samarkan. Tulen ing katrangan iki iso ditafsirake minangka Tiulen, sawijining kepulauan cilik sing dununge ana ing pinggir laut Kaspia sing mlebu tlatah Kazakhstan. Ing endi wong Kazakhstan pancen kesuwur minangka bangsa perantau sing seneng lelono tekan dindi. Nanging aku duwe tafsir liya. Miturutku Syekh Karnen sing dimaksud ing kene kuwi dudu jeneng asli nanging minangka pangucapan ilat Jawa saka tembung Karnain utawa Zulkarnain. Karnain dadi Karnen. Zulkarnain utawa Zulkarnain iki menangka asma sing disebutake ing Quran, ya kuwi ana ing surat Al-Kahfi ayat 83 nganti 89 sing nerangake tokoh sing kasil mbangun benteng kanggo ngalangi suku Ya'juj lan Ma'juj. Yen ing sejarah umum asma Zulkarnain iki disebut kanthi aran Alexander Agung. Nah, Samarkan kuwi nate dadi daerah kekuasaane Alexander Agung ing taun 329 sadurunge Masehi. Samarkan kuwi anjen minangka kutha sing tuwa, umure meh nganti 3000 taun.
Ke jaman dhisik Samarkand kuwi pancen kutha sing nglairake ulama-ulama gedhe. Imam Bukhari perawi hadis sahih kuwi asale uga saka kene. Dadi miturutku tembung Syekh Karnen lan kutha Tulen iki minangka glorifikasi utawa aleman marang Syekh Ibrahim Asmarakandi sing asale saka kutane Zulkarnain. Kutha sing wis tau dikuasani Zulkarnain lan duweni ilmu sing tulen minangka pusat kawruh tasawuf kubrawiyah kaping pisanan disebarake, yaiku saka kutha Samarkand. Dikisahake sakwise ditinggal ramane ngurusi dakwah ing jaringan kerajaan Islam Asia kayata Malabar India, Samudra Pasai Aceh lan Malaka Malaysia, Syekh Ibrahim Asmarakandi milih wilayah dakwahe dhewe yaiku ana ing Cempa utawa pancen sadurunge wis didhawuhi ramane kanggo dakwah ing tlatah kuwi. Kerajaan Campa utawa karo wong Jawa diarani Cempa minangka kerajaan kuno sing dununge nek saiki ana ing Vietnam Tengah lan Kidul, ya kuwi ana ing pinggir laut. Sadurunge taun 1471, Cempa minangka serikat saka limang negara bagian utawa kapangeranan yaiku Indrapura, Amarawati, Wijaya, Kautara lan Panduranga. Kerajaan iki duweni kemiripan sing akeh karo kerajaan ing Jawa era Majapahit, yaiku maune minangka kerajaan sing nganut Hindu Siwa lan Buddha lan mengone banjur dadi kerajaan sing nganut agama Islam. Soal kemiripan iki aku ora ngoyo-woro. Saliyane kemiripan agama sing dianut, coba sampean pirsani bentuk arsitektur bangunan candi tinggalane Cempa sing ana ing Vietnam iki. Mirip karo tinggalane candi Jawa ing Majapahit. Jeneng pusat-pusat kutone uga mirip karo jeneng-jeneng Jawa ing tembung Jawa kuno lan Sansekerta. Kayata sing wis tak sebutake mau ya kuwi Indrapura, Amaravati utawa Amarawati, Vijaya utawa Wijaya, Kautara utawa Kuntara lan Panduranga. Cempa uga nate didadekake pangkalan militer kerajaan Singosari kanggo mendung serbuan bangsa Mongolia sing dipimpin Kublai Khan nalika kuwi. Dadi ancen wis sering srawung karo wong Jawa lan karo wong Nuswantara liyane. Saliyane iku, Cempa uga duwe kemiripan pangucapan karo Jeumpa ing Aceh. Sampeyan mesti kenal lagu Bungong Jeumpa. Lan uga duweni kemiripan basa ing Aceh. Ing legenda Minangkabau uga dikenal sawijining pendekar silat sing duwe gelar Harimau Campo utawa Harimau Campa. Dene ing sejarah Majapahit uga dimangerteni yen putri Raja Cempa kang aran Dewi Dwarawati dipundhut garwa dening Raja Majapahit. Mula ora gumun yen cerita sing tak wedhar babagan Syekh Ibrahim Asmarakandi lan ramane ancen duwe gegandengan karo tlatah-tlatah sing tak sebutake mau. Miturut babad Ngampel Dinta, Syekh Ibrahim Asmarakandi dikenal kanthi aran Syekh Maulana minangka ulama sing dakwah ing kerajaan Cempa, tepake ana ing Gunung Sukasari. Nalika kuwi agama resmi sing dianut dening Raja Cempa yaiku sing nganut Hindu Siwa. Senajan dadi agama mayoritas ing kerajaan mergo dianut dening rajane lan dinut rakyate, nanging kanthi regional agama iki minangka agama minoritas. Dununge kerajaan iki diapit dening kerajaan-kerajaan Buddha tinggalane Sriwijaya kayata bangsa Khmer lan Siam Thailand. Kecatet ing sejarah yen Cempa nate perang bolak-balik karo kerajaan Khmer lan Mataram kuno sing nguasani Siam. Kahanan iki ndadekake Cempa dadi cedhak karo Jawa ing jaman Majapahit lan krasa perlu kanggo iso akrab karo Majapahit mergo padha-padha duweni komunitas Hindu Siwa lan Buddha sing gedhe. Jawa wis dianggep koyok dulure dhewe. Rupane wonge ya meh padha lan agamane padha. Dadi cocok kanggo dadi aliansi strategis. Mula kanggo njalin hubungan diplomatik, putrine Raja Cempa sing nomor loro dijodohake dadi garwane Raja Majapahit nalika kuwi. Ing babad tanah Jawi, dikisahake yen Raja Majapahit ngimpi duwe garwa saka negeri Cempa. Isuke panjenengane ngutus Kiai Patih kanggo budal menyang Cempa kanggo nggawa surat lamaran sing kudu diaturake marang Raja Cempa. Sakwise tekan kono, Sang Patih ngadep raja kanggo ngaturake lamaran.
Ing kono Patih Majapahit mangerteni yen Raja Cempa kuwi duwe anak telu, sing nomor siji lan nomor loro wadon lan sing nomor telu lanang. Miturut Babad Majapahit lan para wali, Raja Cempa menehi akeh pitutur marang putrine sing nomor loro kanggo gelem dipundhut garwa dening Prabu Brawijaya. Sang putri mituhu marang ramane. Sawise oleh pangestu, putri sing nomor loro kang aran Dewi Dwarawati diboyong menyang Majapahit, dikawal dening Arya Panular, ditumpakno tandu sing jenenge Kiai Jebat Bedri lan dibarengi gong sing jenenge Kiai Sekar Delima. Rawe Putri Cempa ing tanah Jawa iki dipapak langsung dening Prabu Brawijaya ing pelabuhan Gresik. Sawise rombongan patih lan putri wis tekan Majapahit, Kerajaan Cempa ketekan dayoh maneh ora liya yaiku Syekh Ibrahim Asmarakandi. Minangka priayi sing isih duwe trah saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Syekh Ibrahim Asmarakandi duweni genetik kanggo merantau lan dakwah ing tlatah-tlatah sing durung kenal kawruh Islam. Ing babakan iki sing dipilih yaiku Cempa. Alasan liyane ya mergo ramane wis nate napak tilas ing tlatah iki. Syekh Jamaluddin Akbar Al-Husaini, romone Syekh Ibrahim Asmarakandi, nate ngomandani negara-negara ing India, Samudra Pasai lan Malaka lan nglakoni ekspedisi menyang Cempa, yaiku sadurunge Syekh Ibrahim Asmarakandi lair. Rawuhe Syekh Jamaluddin Al-Akbar iki ditampa kanthi apik dening Raja Cempa nalika kuwi. Mula banjur rawuhe Syekh Ibrahim Asmarakandi minangka putra Syekh Jamaluddin uga ditampa kanthi apik nalika kuwi. Senajan ditampa kanthi apik, nanging miturut babat ngampil dinta, Raja Cempa nalika kuwi durung kersa nganut agama Islam. Mangerteni maksude ditampik, Syekh Ibrahim Asmarakandi orang lokro, orang nesu lan tetep andap asor kanggo ngenalake agama Islam, yaiku lewat tumindak sing becik lan menehi pitulungan marang warga sing kesusahan. Iki mung soal wektu lan kesabaran wae. Mergo sejatine Raja Cempa nalika kuwi jano wis nate sinau kawruh Islam liwat anak buahe Laksamana Cheng Ho sing uga wis taun mrono sadurunge. Dadi ora ana gunane grusa-grusu. Kanthi sabar, Syekh Ibrahim Asmarakandi ora meneng tok ning kono. Ing Gunung Sukasari panjenengane sing duwe keprigelan kanggo nambani wong, awit mulang pakerti lan menehi tetulung marang wong sing butuh pitulungan. Akeh wong kang lara nemen iso dadi waras maneh kaya wingi uni, sakwise teko ning Syekh Ibrahim Asmarakandi. Syekh Ibrahim uga ora meksa wong kanggo gelem lebu Islam. Mergo agama kuwi asale saka jero ati lan tekane kanthi hidayah. Dadi ora ana gunane meksa-meksa wong. Tugase ya kuwi mung ngabarake wae. Nek gelem monggo, nek ora gelem ya ora apa-apa. Lan ora gelem kuwi menawa tegese mung durung gelem. Ing tembe mburi iso wae ati kuwi molah maleh. Sesuwe pengaruhe Syekh Ibrahim Asmarakandi saya ngrembaka, Raja Cempa sing maune nolak kanggo mlebu Islam saiki wis seda lan diganteni dening putrane sing nomor telu. Kersane pangeran Raja Anyar iki wigati marang Islam lan duwe niat kanggo dituntun dadi mualaf. Sawise Raja Cempa sing anyar wis mlebu Islam, Syekh Ibrahim Asmarakandi banjur dinikahake karo Mbak Yune kang aran Dewi Candrawati. Minangka dulur lanang, Raja Cempa dadi wali nikahe dhewe. Babad Tanah Jawi nyebut garwane Syekh Ibrahim Asmarakandi iki kanthi aran Dewi Candrawulan. Sayyid Ibrahim Asmarakandi lan uga ramane lan uga anak turune mengkone milih mbaur karo masyarakat sing dipanggoni, nikah karo wong lokal lan orang gawa-gawa nasab. Mergo tuladha liwat tumindak becik utawa uswatun hasanah kuwi luwih utama tinimbang nasab. Ing ngarsane pangeran sing dibiji dudu keturunane sapa, nanging tumindak becik apa sing dilakoni ing alam donya. Ing naskah Nagara Kertabumi Sarga kaping 4 kayata sing disebutake ing Atlas Wali Songo, Syekh Ibrahim Asmarakandi kang uga disebut kanthi asma Maulana Ibrahim Akbar kuwi duwe gelar Syekh Jatiswara. Ing serat Walisana disebutake yen saka garwa Putri Cempa, Syekh Ibrahim Asmarakandi duwe putra yaiku Sayyid Ali Murtala utawa Ali Murtado alias Raden Santri lan Sayyid Ali Rahmat utawa mengkone kasebut aran Raja Pandito utawa Sunan Ampel. Dene Raja Cempa ipene duwe putra kang aran Abu Hurairah. Babad Tanah Jawi nyebut kanthi asma Raden Burereh.
Dadi Sunan Ampel lan Raden Santri kuwi anak ndulure utawa misane Raden Burereh. Meh kabeh keluarga Kraton Cempo sak rayate wis kasil nganut Islam nalika kuwi kejaba putri Dwarawati sing wis kadung dipek garwa Raja Majapahit. Miturut pinemuku Raja Majapahit sing dimaksud ya kuwi Raden Kertawijaya sing nerusake tahta Ratu Suhita. Wis dadi takdire Gusti Allah, perkara putri Dwarawati sing diboyong menyang Majapahit iki sejatine ora dadi babakan sing ala. Nanging iki malah iso dadi jalaran dakwae Syekh Ibrahim lan putrane mengko menyang Majapahit. Surat saka Majapahit. Nalika putri Dwarawati diboyong ing Majapahit, kahanan ing Majapahit sak jano lagi ora pate apik. Sakwise Prabu Hayam Wuruk lan Patih Gajah Mada seda, ora ana tokoh sulih sing iso nerusake wibawa lan keprigelan mimpin negara. Pasulayan antarane anak-anake Hayam Wuruk awet tukul, Kusumawardhani lan Brewirabumi sing dadi penerus trah Majapahit padha rakur. Lan iki ndadekake kraton dadi kebagi rong kubu, kubu Kedhaton Wetan lan kubu Kedhaton Kulon. Brewirabumi kuwi putrane Hayam Wuruk saka Garwa Selir, dene Kusumawardhani kuwi putrine Hayam Wuruk saka Garwa Permaisuri. Kusumawardhani dijodohake karo Wikramawardhana, ponakan sing sidane dadi mantune Hayam Wuruk. Brewirabumi minangka anak lanang ora trimo, lan dene oleh bagian Kraton Wetan. Dene Wikramawardhana sing minangka mung anak mantu oleh bagian Kraton Kulon. Kraton Wetan kuwi ning Blambangan, Banyuwangi lan sakubenge, Kraton Kulon kuwi ning Mojokerto. Bibit-bibit cerah antarane Brewirabumi lan Wikramawardhana dadi saya ngrembaka lan pungkasane ngasilake perang sadulur kang banjur diarani Prastawa Regreg utawa Perang Paregreg. Perang iki diwiwiti nalika Wikramawardhana ngangkat anake sing asmane Suhita dadi raja. Brewirabumi sing rumangsa anak keturunan langsunge Hayam Wuruk ora trimo merga minangka paklike dheke ngrasa luwih duwe hak tinimbang Suhita. Perang Paregreg diwiwiti ke taun 1404. Kekuatan rong kubu padha kuwate. Kadang kulon sing kalah, wetan sing menang. Kadang wetan kalah, kulon sing menang. Ngono terus lan iki ngentekno tenaga bondo lan donya sing ana. Kabeh kesedot ing perang. Tanpa disadari, konflik iki ndadekno sendi-sendi kekuatan Majapahit dadi loyo. Taun 1405 perang mendo, mergo padha-padha wis kentekan logistik. Nanging ora let suwe, setahun sak banjure yaiku ing taun 1406 perang diwiwiti maneh. Ing perang Paregreg kaping pindho kuwi, Brewirabumi kasil dicekel lan dipenggal sirahe. Senajan dipenggal ning mergo dheweke isih trah kraton, banjur awu jenazahe didadekno candi ing tlatah Lung. Yang lumayan kuwi yang mriko. Ini. Sakwise perang Paregreg ing jaman Ratu Suhita, konflik tibake ora langsung mandek. Isih akeh maneh perang sipil amarga rebutan kuasa. Kahanan iki ndadekake negara-negara ngisorane Majapahit pisah siji mbaka siji. Ratu Suhita kapundhut lan diganteni dening Raden Kertawijaya. Ceng ing crita sadurunge ya kuwi Raja Majapahit sing jupuk garwa saka Cempo kuwi mau. Nalika kuwi, senajan kahanan kerajaan-kerajaan sak ngisore Majapahit iso manunggal maneh, nanging konflik yang suwe ndadekake ekonomi lan moral warga Majapahit dadi saya ringkih lan elek. Wong-wong Majapahit kelangan cekelan panutan. Akeh warga sing awit mbalik ing agama asale yaiku kang diarani Kapitayan, lan sebagian liyane uga ana sing nganut Islam. Dene sing liyane ngumbar nepsune lewat ajaran Bhairawa Tantra. Senajan sithik, agama Islam nalika kuwi wis dikenal dening wong Majapahit merga wis dikenalake dening Syekh Jumadil Kubro lan Syekh Subakir. Nanging para pendhita lan kiai cacahe nalika kuwi isih kurang akeh kanggo iso menehi pitutur becik marang warga Majapahit sing wis kadung seneng perang karo dulure dhewe. Mangerteni babakan iki, Dewi Dwarawati usul marang garwane kanggo ngundang ponakane saka Cempo kanggo teko ning Majapahit supaya iso ngisi jabatan Menteri Agama Islam ing kene. Prabu Majapahit sarujuk lan surat banjur dikirim menyang Cempo. Surat Raja Majapahit wis ditampa dening Raja Cempo. Raja Cempo saguh kanggo ngirim ulama menyang Majapahit
lan awit rembugan karo Syekh Ibrahim Asmorokondi minangka wong sing sepuh lan paling akeh nguasani kawruh agama Islam. Saka Bapak Tanah Jawi nyebutake yen Raden Rahmat utawa Sunan Ampel nyuwun izin karo Pak Lie ya kuwi Raja Cempa supaya panjenengane sing diutus menyang Jawa karo adike yaiku Raden Santri mesisan kanggo nyambangi bulike Dewi Dwarawati ing Majapahit. Raja Cempa ngidini lan sarujuk nanging putrane kang aran Raden Burereh kudu dijak. Pungkasane rombongan Cempa budal numpak kapal. Ing pelayaran iki Syekh Ibrahim Asmorokondi pungkasane uga tumut kanggo maringi bimbingan marang putra lan ponakane. Nanging dalan sing dilewati rombongan iki ora gampang kaya sing dibayangake. Dadi sakliyane nguasani ilmu agama, fisik lan mentale kudu kuat. Suluk Walisana nyebutake yen sadurunge tekan Jawa, tibake kapale Sunan Ampel sak rombongane iki nabrak karang lan terdampar ing Kamboja. Mulane Ibrahim mlono dateng Cempa, kapundhut mantu Sang Nata, peputra Raden Santri, tuwin Raden Rahmat. Raden Santri, Raden Rahmat lan Raden Ngalim Burereh wayah cepat anis sumedya ngajawi. Nunut Nangkoda dumugi ing Kamboja palwa kerem, daruna saking cidraning Nangkoda. Mila kabablah. Raden Titigo angsal pinulunging suksma saged nglajengaken lampah mawi sekar. Aku ora oleh cerita jangkepe babakan apa sing dialami rombongan saka Cempa iki ing Kamboja. Ya mesthine wae rekoso. Suluk Walisana mung jelasake yen rombongan kuwi pungkasane kasil oleh pitulungan, slamet lan banjur nerusake laku menyang Palembang. Mampir Palembang marangi mentas lairipun Raden Patah, laju mring Majapahit sowan Sang Nata ing aturan santun agami Islam. Raden Tigo kakramakaken laju kinen dudunung ing Surabaya mawi sekar. Saka suluk iki iso dimangerteni yen sadurunge tekan Jawa, rombongan Cempa iki mampir dhisik ing Palembang ngepasi laire Raden Patah sing dadi putra kuwalone Adipati Palembang yaiku Aryo Damar utawa Aryo Abdillah utawa Joko Dilah. Soal cerita Joko Dilah lan Raden Patah insya Allah tak wedar ing video liyane. Sawise kasil ngenalno Islam marang Aryo Damar lan keluargane, Syekh Ibrahim Asmorokondi karo putra lan ponakane banjur nerusake laku menyang Pulo Jawa. Rombongan iki ndarat ing sisih wetan Pelabuhan Tuban sing dhisik diarani Tlatah Gisik. Tlatah iki sing saiki dadi desa kang aran Desa Gisik Harjo, Kecamatan Palang, Kabupaten Tuban, Jawa Timur. Miturut laporan pemantauan juru pelihara dan situs di Kabupaten Gresik, Lamongan dan Tuban, rawuhe Syekh Ibrahim Asmorokondi ing Jawa iki diperkirakno kedadian ing taun 1362 taun Saka utawa 1440 Masehi. Tuban nalika kuwi dikenal minangka salah siji kutha pelabuhan utama ing Pulo Jawa. Miturut catatan Tom Pires, tlatah Tuban dikupengi tembok bata sing kuat sing kandele rong kilan tangan wong dewasa. Dene dhuwure ya kuwi 15 kaki utawa dakara 4,5 meteran. Ing jebone tembok kuwi ana telogone sing isine banyu, dene daratane ditukuli tanduran lokal sing akeh rine sing prambat ning tembok. Kahanan geografis Tuban sing duweni teluk sing aman lan laut sing jerone pas. Dadekake Tuban dadi pelabuhan sing penting ing jalur perdagangan sing nyambungake pucuk kulon Eropa lan pucuk wetan Asia. Jalur iki kalebu jalur sutra. Minangka pelabuhan sing rame, Tuban nalika kuwi akeh dipanggoni bakul-bakul gedhe saka Cina, sodagar-sodagar Cina. Wong-wong Cina kuwi ngarani Tuban kanthi aran Duban utawa Cumin. Sakliyane bakul lan sodagar, komunitas Cina ing Tuban iki diawiti saka sisa-sisa tentarane Mongolia sing kececer lan manggon ing Jawa. Saka peperang wong sing kececer kuwi uga ana sing wis nganut agama Islam. Dadi senajan beda negara, mergo padha sipite ning dianggep Cina kabeh. Nalika rombongan Cempa teka ing Tuban, Gisik dipilih dadi papan pendaratan kapale Syekh Ibrahim Asmorokondi. Syekh Asmorokondi ora sembrono anggone njupuk keputusan.
Yen orang ngati-ngati, keputusan sing salah iso ndadekake usaha dakwah iki gagal. Senajan panjenengane duwe sesambungan paseduluran karo Raja Majapahit liwat ipene, nanging piadek lan pasuryane Syekh Ibrahim Asmarakandi kuwi rada beda karo wong-wong Majapahit umume lan uga karo wong-wong Cina sing ana ing pelabuhan. Panjenengane iki blasteran Uzbekistan, India lan Arab. Dene putra lan ponakane kuwi beda. Putra lan ponakane kuwi duwe kemiripan mergo saka keturunan Cempo sing rupane mirip karo wong Jawa lan Vietnam. Sampeyan nonton bal-balan, pemain Vietnam Nguyen kuwi ancen rupane yo mirip karo wong Jawa. Mula Syekh Ibrahim Asmarakandi ora pengen narik kawigatene wong akeh kanthi mendarat ing pelabuhan utama Majapahit ing Bandar Tuban. Gisik sing dununge rada adoh iki dianggep minangka tlatah sing tepak kanggo awitan ngenalake Islam marang wong Jawa. Kanthi pertimbangan iki, Syekh Ibrahim Asmarakandi ora melu menyang Majapahit lan ngutus putra lan ponakane kanggo nerusake laku. Panjenengane sing wis sepuh ngrasa yen mengko malah iso ngeboti lakune putra lan ponakane. Mergo jasane Syekh Jumadil Kubro ramane sing wis tau mbabat alas, Syekh Ibrahim Asmarakandi ditampa kanthi apik ing Gisik, Tuban. Miturut Atlas Wali Songo, sakliyane dakwah, Syekh Ibrahim Asmara uga kasil nyusun sawijining jilitan kitab sing isine 6 kitab sing diawiti kanthi tulisan Bismillahirrahmanirrahim. Kitab tulisan tangan iki dikenal ing kalangan pesantren kanthi aran Kitab Usul 6 Bis. Tegese sakliyane dakwah agama Islam lewat lisan lan tumindak, Syekh Ibrahim Asmarakandi uga dakwah lewat tulisan lan marisake sawijining kitab. Miturut cerita tutur sing ana ing masyarakat, Syekh Ibrahim Asmarakandi ora suwe anggone dakwah ing Gisik. Sadurunge iso kasil menyang Majapahit utawa pancen diniati ora mrono, Syekh Ibrahim Asmarakandi tilar donya. Panjenengane banjur disarekake ing Gisik sing dununge ora adoh saka laut. Mergo dianggep tokoh sing duwe jasa nyebarake agama Islam kaping pisanan ing Gisik, Tuban, panjenengane uga dikenal kanthi aran Sunan Gisik, Sunan Gagesik utawa Sunan Gesik. Makam iki minangka makam kuno sing dilindungi BPCB Provinsi Jawa Timur lan akeh diziarahi para muslim kanggo menehi pakurmatan lan donga marang panjenengane. Dununge ana ing pinggir sisih kidul dalan Diandeles, udakara mung 200 meteran. Lore sithik wis laut. Keturunan Syekh Ibrahim Asmarakandi sing ana ning Jawa ya kuwi mau Raden Rahmat sing banjur dikenal aran Sunan Ngampel lan Sayyid Ali Murtado sing dikenal aran Pangeran Santri. Nganti saiki pengetan taun sedane Syekh Ibrahim Asmarakandi iki isih dipengeti nganggo acara haul sing dadi tradisi turun-temurun. Haul Syekh Ibrahim Asmarakandi dianakake saben setahun pisan yaiku ing tanggal 20 Sawal. Ing pengetan iki biasane akeh dianakake kegiatan sing manfaat kayata maca Quran, pengajian umum, hitanan massal lan dikir bebarengan. Saka kisah Syekh Ibrahim Asmarakandi iki, awake dhewe iso njupuk babakan sing apik sing dadi pitutur luhure panjenengane, yaiku sabar, nariman lan ngalah. Iki kayata sing katulis ing gapura makam sisih kiwa lan banjur loman, akas lan temen. Kayata sing katulis ing gapura sisih tengen. Syekh Ibrahim Asmarakandi ancen ora kawentar kaya tokoh liyane, nanging tanpa kawicaksanan lan sipat wani ngalah, loman, akas lan temen sing dadi tuladane, menawa strategi dakwah putra-putrane lan tedhak turune ora iso mlaku kanthi sampurna. Lan kabeh kuwi wis dadi kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Matur nuwun sepurun nyemak nganti pungkasan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.